Pucung. Pucung. Pucung sampai 6 pucung. Sik 6. Seni iku dudu bondo kang pikukuh mong lahan tep ing rasa kan kena kaukur yakti najan ngono seni iku luhur mulya. Tanah prastio bunga hasut sah ayo dilakoni tresna kusut dulwiyit hati. Matur sembah nuwun. Dumateng panjenenganipun bapak-bapak perangkat ngluyu ingkang nembe sak jengkar saking sasana pagelaran Langan Beksa. Ewa dene minggah sampun salajengipun. Ongkos tugas maturaken panjenenganipun bapak Tas Ijan
menika tamu saking Bogorjo. Apa kalih kula aturaken panjenenganipun Bapak Sudipo menika tamu saking Tanjunganom sak rombongan. Semoga Pak sampun kula aturaken sapa panjenengan sami. Nuwun. Ha ha.
senajan aku pecah gunung. Pun gending songo gitu mandape gelo jroning impen layap layap siro dipacel kena gurane ngarane nusa abang katresnane ya mas jang kawurine sa opama ora buta kae kae buta emong nyambut gawe pitan peling ulang tresna tenan apa guyon karepmu teng klapa kala pokang masih bodha isar meja no ulane piye dik aja gelacana iki wis carane sor meja ana ulane ya tu ya aja gelo iki wis carane pancet yo ngono ya mesti ngono saklukune wong marati pikir rahe awake kok saya jeber rene bang sana oh mak genteng akeh carane mbak Susi karo bojone lalu mangsa panung seleng manggut yuk
Joko Tarubik nganggo kacu. Ayo nonton tayub ning desa Ngluyu. Eman lamun yen di wengku seje priyo. Benang lawedik klosot digulung, yen rasirane atiku bingung. Jangkamuri mas jingga saumpama banyak jaran kore padanya bergawe pancen nyoto songo kidul rena cekmo maju mundur kebiak sampol jaka bertor mangayu budaya lukur. Beksan marang kono tradisi luar ana ing tanah Jawa kepriye penake padha dirasakake seni ati luhur tatambangan ambaro ambune mangumpung. Duro mesti ke waton padha kumagah neng ngendi kon golek iki sak apate kepengin ketemu. Pancene ora tresno jebul ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja gawe gelok ati aku ora bakal go Deli. Apa kabeh lelakonku iki ketemu
kali sosok di wetan dengan cuk kadung cacat bentina petuk apa yang ono cengkam rini mas jika saupama dalam sempur tak dilati yang uripe makmur ayu sing ati angati yang telas kebes kudanane Songo kidul renacemo maju mundur kepiak sampun dek kebentur mangayu budaya luhur kisangan kita seni beksa hara ranggono para tamu ingkang nembe kemawon dengkar saking sasana pagelaran langen basa. Ewa dene minggah sampur salajengipun apa setunggal raken
tamu saking Pandean sak rombongan. Wadine kok kalih kula aturaken rombonganipun Bapak kami Tua Bajang. Semoga Pak sampun kula aturaken penjangan sami. Nuwun. Thank you.
Oh,
mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kunci seret tirem tak sawang tambah manis bunga pin kelakonnya hati sirati urep bakal jadi wong liya yen dipodha andhut ati Thank you.
Matur sembah nuwun. Dumateng para tamu ingkang nembe kemawon napi sampur pangurmatan. Ewa dene minggah salajengipun menika kula aturaken danyange mriki. Inggih menika panjenenganipun Bapak kami tuwa wadi. Angka kalih kula aturaken Bapak panida sak rombongan. Semoga Pak sampur kula aturaken ngarsa panjenengan sami. Nuwun.